Alah nek omong kene iki wis randu ditenan. Wedhus kuwi lho, rata kombor, katule entek, wis randu rokok sisan. Kene trimo udah cecekan mau. Lawuh yo entek. Trimo mangan uyah aku mau. Sabun entek, sampo entek, odol entek, skincare yo entek. Raimu wae garangan ngono skincarean barang. As, wis. Sirahku yo mumet malah du nasib. Kulon. Etan. Iki do ngopo jane yo? Do mumet men ngono kuwi. Kene iki mumet ngenteni dapuran kuwi. Walah. Kaya kosek to. Kula nuwun. Ndi kene? Sarone utangmu. Kaya kosek to. Wah. Kopimu enak nok, Wan. Jaluk sithik kene. Pas. Suwun ya. Ndi kene duitmu? Mbok yo sabar. Wong kene iki rene meh golek utangan meneh kok. Wow, malah jarak. Tak gak cengelmu malah ra ndek cengel. Wis dijanjeni malah mblenjani. Tuwe anak nek diajarni yo dapuranmu kuwi. Kowe iki. Wis ilang sabarku. Wis, Bos. Aja tak kujengi, Bos. Bos, wis. Aja tak kujengi, Bos. Wis, Bos. Wis. Aja tak kujengi. Ya, tungkae cengele kuwi. Lah ya sing kujengi kowe ya sapa? Wes, tenang. Calm down adik-adik. Tenang, aku kira ini ame nyaur. Sing tenang adik-adik. Piro to kayak piro. Nyatus to. Sik. Nek plastik bareng. Seket oleh ra.